Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Timbang tak ndem dhewe, apa sing tak rasakno iki tak aturake marang sampean kabeh. Aku butuh kanca kanggo ngudha rasa. Sapa ngerti menawa sampean uga nate ngrasakno apa sing tak rasakno lan iki menawa iso meni manfaat marang awake dhewe kabeh. Seminggu ini aku pancen iso diarani produktif kanggo iso nggawe akeh video. Mergo aku duwe target kanggo goleki pola supaya mengkone iso nggawe video kuwi sedina siji. Mbuh kapan kuwi iso kawujud ning aku lagi golek polane. Jujur kadang aku iso produktif pol. Ide-ide ning utek iki iso deres. Ning kadang ana wayahe utek iki buntu, garing kaya ketiga dawa. Kaya dene wit-witan ning nguriku kuwi, garing kabeh. Awak rasane lungkrah lan ora pengen nglakoni apa-apa. Dadi sejatine aku iki introvert lur. Mula kadang aku iso luwih betah dhewean pikir dhewe nang omah tanpa kanca ning ngarep komputer utawa ning njero kamar. Ning sak introverte wong ora ana sing 100% introvert. Lewat tes potret jiwa sing deloki dening para pamirsa channel iki, ora ana wong sing 100% introvert utawa sawalike ora ana wong sing 100% ekstrovert. Umpamane ana kuwi paling ya 75%. Kuwi ae wis tak anggap dhuwur. Semono uga aku. Ketoke saelengku aku mbiyen mung introvert 5%-an. Dadi aku sih duwe 35% ekstrovert. Kenapa aku ngalami buntu? Menawa iki iso wae mergo sisi ekstrovertku lagi mbrontak, pengen ngejak mlaku-mlaku. Mulane aku metu ning video iki. Menawa ya aku anjen lagi butuh hawa njaba lan kanca. Lan delalah tim sing biasane tak jak metu, saiki wis off mergo ngurusi mbakku. Ya ora apa-apa, aku melu seneng mergo dheweke saiki luwih maju. Nanging apa bener iki disebabno mergo aku kurang metu. Ketoke aku perlu nelusur lan diagnosa awakku dhewe dhisik sadurunge mlangkah, sadurunge njupuk kesimpulan. Apa sing sejatine kedadian ning awakku? Nek watuk ngono iso lunga ning dokter, lah nek awak lungkrah lan pikiran buntu kaya ngene iki, aku kudu lunga ning ndi? Ya kaya biasane aku banjur riset, maca buku utawa maca jurnal ning internet. Nanging utek lan atiku nalika kuwi uga wis ora gelem dijak lan wis ora kuat maneh kanggo maca lan mikir. Njur aku kudu piye? Pungkasane aku turu gasik. Ora mikir apa-apa. Lan isuke sawise tangi, aku lagi iso seger, iso nelusur sebabe lan nyusun kanthi apik kanggo tak aturake marang sampean ning video iki. Tibake sing tak alami iki jenenge burnout utawa kobong. Jadi burnout kuwi apa? Burnout kuwi istilah psikologi kanggo mangerteni kahanan wong sing wis kesel kanthi emosional, fisik lan mental. Sebabe ya kuwi anane beban sing wis ngluwihi wates fisik lan mentale. Saengga nek awake dhewe ngalami iki, rasane dadi pengen mandeg jegrek moh lapo-lapo. Iki uga iso dialami dening mahasiswa sing lagi nulis skripsi, karyawan sing lagi lembur kerja target, bakul sing lagi ngoyak setoran, sapa ae, guru, dokter ya iso uga ngalami kahanan sing ing titik tertentu iso nduweni rasa wegah kanggo nerusake apa sing wis dilakoni. Beban iki jenenge stres, lan nek diterusno tanpa leren, wong sing nglakoni iso dadi sutris utawa kentir. Saka peperang sumber sing wis tak rangkum, sebabe ana 7, yaiku kerja utawa sinau ora eling wayah. Dadi ngentekno wektu kanggo kerja lan sinau nganti lali wayahe leren. Kuwi biasane kedadian ing profesi kaya ta freelancer wira swasta utawa YouTuber kaya aku sing wektune diatur dhewe ning kebablasan. Banjur nomor 2 ya kuwi ora duwe kontrol marang penggaweane. Maksude ndekne kerja utawa sinau kuwi mergo kepeksa target utawa wedi dipecat. Biasane iki sering dialami dening para karyawan swasta. Nek konten kreator atau production host biasane stres mergo kejar tayang. Kepeksa nglakoni lembur kanggo marepno penonton. Iki tingkat stresnya luwih dhuwur timbang sing pisanan. Mergo kadang dadi pengen mandeg ning ora kuwasa kanggo mandeg. Banjur monoton. Aktivitas yang dilakoni monoton, repetitif lan ora ana variasine. Ya iki uga sing tak alami.
sampean uga menawa nate ngalami. Sabanjure ya kuwi ora ana pahargyan. Kaya ta aleman, matur nuwun utawa kasil sing nyata kaya ta dhuwit sing diarep-arep. Ora teko-teko. Wis kerja mempeng ning isih diseneni. Kuwi nek kasuse karyawan. Utawa wis kerja mempeng ning kasile kok durung ketok. Nah, kuwi nek kasuse wira swasta. Utawa wis kesel ning omah isih diprenguti utawa diomeli bojone. Iki iso marai gelo lan dadi nambahi stres. Ketoke sepele ning iso ndadekno gunung meledos. Nah, sabanjure ya kuwi ora duwe kanca sing iso dijak ngomong. Iki penting. Ya mergo sak introverte wong kuwi tetep duwe sisi ekstrovert. Menungso kuwi makhluk sosial. Kanggo sing wis duwe pasangan, nek pas ketemu sakwise kerja, sing dirembug ya aja babakan sing serius terus. Guyon enteng-entengan kuwi luwih apik timbang ngrembug babakan sing abot. Urip wis abot iji ditambahi rembugan sing abot, ya iso nganu. Lah banjure ya kuwi pengen kasil sing sampurna utawa perfeksionis. Iki sering kedadian ning wong grafis utawa editor video uga iso. Ngenteni marem lagi gelem leren. Padahal kanthi leren kadang awake dhewe nembe iso nemu endi sing kurang. Nalika aku nggawe video kaya ngene iki, uga ngono. Kadang ana sing lagi kelingan nalika wis dadi, wis diupload, wis publish. Ning kuwi ya lumrah. Nek ngenteni sampurna mengko malah ora sida upload. Sing penting ora nemen-nemen. Lan sabanjure ya kuwi kurang turu. Jelas jiwa kuwi manggone ning jasad. Nek jasate ora seger ya jiwane melu ora seger. Nah, kuwi mau sebabe banjur apa gejalane? Monggo disemak terus. Sapa ngerti gejala iki ana ning sampean. Aku tak lanjut dhisik. Gejala kaping pisanan ya kuwi awak rasane kesel pol, lungkrah lan ora duwe daya. Arep lapo-lapo rasane kesel. Nalika arep miwiti maneh wis ora kuat suwe utawa mek njegidhek tok ning kono. Kaping pindho ya kuwi lara sirah lan pegel. Lara sirah kuwi beda karo ngelu ya. Banjur ngalami pangowan pola mangan sing biasane arang mangan utawa nglakoni intermittent fasting dadi sering mangan lan sing biasane sering mangan dadi radoyan mangan. Iki iso beda-beda. Nah, aku kalebu sing golongan dadi sering mangan. Banjur ngalami pangowan pola turu. Sing biasane gampang turu dadi ora iso turu, lan sing biasane arang turu dadi pengen turu ning tetep ora iso turu utawa jam turune ngalami geser. Sing biasane turu jam 10 bengi, tangi jam 4 dadi geser turu jam 12 bengi, tangine banjur kawanen. Utawa tetep iso tangi isuk ning sawise subuh turu maneh lan ngantuk nganti awan. Banjur ora duwe motivasi kanggo nglakoni apa wae. Wegah kanggo nglakoni kabeh. Selak saka tanggung jawab lan nyelak penggawean, menunda pekerjaan. Wegah ngangkat telepon, wegah nyandak penggawean. Banjur sensitif. Sensitif iki efeke macem-macem. Iso dadi gampang ngamuk utawa dadi gampang nangis. Perasaane dadi halus. Kuwi gejalane. Nah, saiki sing paling penting ya kuwi piye carane ngatasi iki. Saka pengalamanku lan saka ilmu sing tak sinaoni, saka teori sing tak waca ana 6 nek ra 7 ya. Lali aku. Nah, semak terus wae lan hitung dhewe menawa cara iki iso sampean praktekno. Kaping pisanan ya kuwi obah. Iya obah. Sampeyan kerjane karo lungguh, ngadeka, mlaku mondar-mandir nganti utek rasane plong. Nek ijeh kurang, aku biasane lunjak-lunjak. Kayak ngene, melompat-melompat kayak wong senam. Kenapa kok kudu obah? Ya mergo motion create emotion. Obah kuwi iso ngasilake emosi. Ing babagan iki ya kuwi emosi sing apik, perasaan sing apik, ngubah perasaan elek dadi perasaan apik. Nah, kanggo rutine ben awake dhewe ora gampang burn out maneh, kulinakno angger dina olahraga supaya iso metu kringete. Mbah kuwi mung mlaku utawa sepedanan cilik-cilikan tipis-tipis, sing penting ana keringet sing metu. Keringet kuwi iso dadi tunggangan energi negatif sing melu metu saka jero awake dhewe. Dadi intine obah. Nah, obah liyane ya iso kanthi salat. Salat kuwi kan obah. Obah kuwi iso ngasilake hormon dopamin sing ndadekno awake dhewe dadi iso seneng maneh. Banjur turu cukup, turu kanthi kuantitas lan kualitas yang cukup. Turu kuwi obat, ya jenenge awak kan ancen butuh leren. Jiwa kuwi manggone ning jasad, jasad butuh ngasuh.
Nek jasate kesel, jiwane ya melu kesel. Mula turu kanthi kuantitas lan kualitas sing cukup kuwi penting. Ora sepele ning akeh dilalekake. Njur piye ben iso turu tanek? Carane ya obah dhisik, lunjak-lunjak dhisik, mlaku dhisik utawa olahraga dhisik kanthi rutin. Utawa salat dhisik, sing penting obah sik. Kanthi mengkono turune mengko iso bakal cukup. Sabanjure ya kuwi kanca. Golek kanca kanggo dijak ngomong utawa guyon. Iki penting. Mbuh sampean ekstrovert utawa introvert, kabeh wong kuwi butuh kanca. Mergo sejatine awake dhewe iki makhluk sosial kok sing tak terangke mau. Sing wis duwe pasangan ya jangan ngomong. Nek ketokane omongan sing ngabot malah iso dadi nambah stres ya ngomong sing enteng wae. Guyon tipis-tipis sing ketoke ra mutu ning kuwi iso dadi obat ya lakoni wae. Nek ketoke kancane adoh lan butuh wektu, ya iso komunikasi dhisik lewat telepon utawa WA dhisik. Ning luwih apik ketemu. Kepeksane nek sampean buka sosmed ya aja ndeleng warta sing elek lan butuh mikir. Deleng wae sing lucu-lucunan. Dadi aja mbok anggap pelawak kuwi ora ana gunane. Ndekne oleh ganjaran kuwi mergo marai wong-wong sing ora iso ngguyu dadi iso ngguyu. Kuwi ganjarane pelawak. Swarga jalur nguyukke wong. Banjur nangis. Yen sampean wis mentok ditokno wae. Ora usah isin kanggo nangis. Nanging saapi-apike nangis ya kuwi nangis marang sing gawe urip. Mulane iki salah siji manfaat duwe agama. Awake dhewe isih duwe panggonan kanggo senden lan wadul. Aja nangis ning Facebook, aja nangis ning Instagram apa ning liyane. Ning nangis pas bar salat. Utamane pas wayah wengi sadurunge subuh. Nangis mergo kuwi iso dadi obat. Critakno kabeh masalahmu lan njaluk tulung marang sing iso molak-malik ati lan nasib, ya kuwi Pangeran Gusti Allah. Bar kuwi rasane mesti plong lan isuke biasane iso luwih seger kanggo mikir lan makarya maneh. Lanjut ngurusi kewan lan tanduran. Kewan lan tanduran kuwi iso nyedot energi negatif ing awake dhewe. Nyirami tanduran lan ndelok godhong-godhong sing ijo lan seger kuwi iso nyegerno pikir. Mula senajan ora amba, ning omahku ana akeh tanduran sing wernane ijo kanggo aling-aling awu lan kanggo nyerep energi negatif. Saliyane iku uga iso kanthi cara ngurusi kewan, makani pitik, makani iwak utawa makani kucing kuwi ya iso. Nek sampean duwe ingon-ingon sing ning omah kaya ta kucing, iki iso kanggo tombo sing cepet. Nek kanca kok rasane adoh tekane, suwe tekane ya tombo sautara iso kanthi ngelus-elus kucing. Aku sering nglakoni iki, tak elus-elus utawa kadang tak jak omong, tak takoni, "Kowe wis ngeleh borong, Cing, kucing?" Nek wis ngeleh kene tak weni mangan. Nah, kanthi mengono biasane ati sing ruwet iso rada udar sithik. Banjure ya kuwi reframing. Saiki nek wis rada seger, wayahe reframing utawa ngowahi cara mikir, ngowahi sudut pandang. Nek sampean nglokro, coba bayangno babakan sing nyenengake. Duit misalnya, utawa anak-anake sampean sing sehat lan seger kuwarasan, bayangno masa depane sing apik. Kuwi iso dadi penyemangat nalika nglokro. Dadi aja dieling sing elek tok ae, elinge sing apik. Yen lagi bokek, mikira yen ora ana bokek sing salawase, ora ana sing mlarat sak lawase. Iki mung dalan sing kudu dilewati ae. Iya, iki dudu pungkasan, iki mung fase. Abot pancen. Aku nate ngalami babakan sing abot ing uripku ora mek mung pisan. Ning ya kuwi pituture bapak kuwi isih tak eling senajan bapak menawa ya wis lali. Ya kuwi dalan sing kudu mbok lewati le ngendikane bapak nalika kuwi. Rasane aku dadi plong lan ikhlas nglakoni dalan iki nek ngerti yen iki mung fase. Lan jenenge ning dalan mula ya aku ora oleh mandeg. Kudu tangi lan mlaku maneh. Banjur healing. Sampeyan menawa sering krungu tembung healing. Iki asale saka tembung heal utawa waras, berobat ya, sembuh. Dadi healing kuwi tegese proses berobat kanggo iso mari, kanggo iso waras. Dadi nek ana kancamu sering healing berarti dekne lagi ora waras, sering ora waras. Nah, healing uga iso kanthi ngrungokno musik sing sampeyan senengi. Nanging metu saka omah kuwi luwih efektif kok sing tak lakoni saiki. Dadi mlaku-mlaku kuwi anjen iso dadi tombo. Iki nek ndek dhuwit ben uripe ora monoton. Mula kadang saliyane riset, nulis lan ngedit video, tak selingi karo metu nyuting golek footage video lan ngluyur ning panggonan-panggonan wisata utawa bersejarah utawa ziarah ning makam wali. Nek ra duwe dhuwit njur piye? Ya balik ning solusi kaping pisanan lan kaping pindho mau ya kuwi obah lan
turu. Ing kasus pribadiku tak eling-eling tibake sebab saka kabeh iki mergo aku kurang turu. Pas aku iso nggawe video seminggu pisan nganti ping 3, aku iso disiplin turu paling bengi jam 10. Efeke isuke aku iso tangi sadurunge jam 4 lan sakwise srengenge mlethek aku iso olahraga, mlaku-mlaku utawa nyepeda sedelo. Mergo turune cukup. Nanging sakwise aku kejar target video sedina siji, aku awet turu rada bengi kanggo ngedit, kadang nganti jam 1 pajar. Mula nek pengen tangi jam 4 ya tegese aku mung turu 3 jam. Saengga bar subuh awak rasane dadi lungkrah, kurang seger lan pengen balik turu maneh lan pungkasane turu maneh. Rasa kurang seger kuwi tibake isih kegawa nganti awan. Siklus awakku alon-alon dadi maleh. Aku nembe seger lan iso mikir sakwise awan nganti bengi lan muter maneh sesuke kaya ngono. Siklus ning awakku wis owah iki jelas ora apik. Mula ing tembe mburi aku bakal ngatur jadwalku kanthi luwih apik, luwih teratur. Ora kok nggarap, syuting, edit, upload, ora ngono maneh. Ning kanthi cara nulis dhisik, nulisake dhisik ide-ide sing ana dadi 2 tulisan nganti 5 tulisan kanggo bahan video. Sakwise nulis nembe syuting lan edit. Uga kanthi cara langsung. Ya kuwi 2 video nganti 5 video ngedite bareng. Sakwise kuwi nembe tak jadwal kanggo upload. Nek iso bendina. Ya nek iso bendina syukur, ning nek ora iso ya bakal tak isi video short. Jadwale uga wis tak tentokake yaiku saben dina pas jam 12 awan. Kanggo sampean sing lagi ngaso istirahat kerja monggo iso mirsani. Kan kanggo sing durung sempet iso mirsani ya iso mirsani bengine. Jadwal iki uga gumantung sikluse sampean sing uga perlu dijaga. Monggo sak senenge nontone. Nah, saliyane siklus awak, faktor liyane sing tak sadari ya kuwi topik. Nalika aku kenceng ing topik-topik abot kaya filsafat sing wingi takdir utawa sejarah sing kudu riset dhisik, utekku dadi butuh leren mergo kekeselen. Kanggo iso metu omongan sing apik kuwi aku mikire iso suwe lur. Pas mangan mikir, pas nyetir mikir, pas adus mikir. Nah, pikiran-pikiran sing pating slengkrah kuwi kudu tak jumputi lan tak kumpulno maneh kanthi urut kanggo iso menehake topik sing duwe bobot. Lah nek tak patek kanggo mikir sing jero terus mengko ya iso jebol. Mula mengkone topik sing tak gawe bakal tak selang-seling. Ana sing enteng, sing sifate entertain, utawa mlaku-mlaku lan ana sing abot utawa luwih edukatif. Dadi konsepe edutainment. Ben sampean sing mirsani uga dadi ora melok pedhot, ora melok jebol utawa burn out. Banjur komentar YouTube iki ketoke uga sepele ning iso ndadekno uripku dadi ora sehat, dadi ora berkualitas. Lah nek komentar tangga menawa kuwi kan mung 1-2, ki wae iso marai kentir. Lah iki komentare atusan. Ana atusan komentar sing mlebu ing angger dinane saka kabeh video sing wis tak upload ning channel. Senajan rata-rata apik ning kadang ya nyempil 1-2 komentar sing celekit. Aktivitas kanggo maca komentar kuwi tibake butuh energi gede yen dilakoni tanpa rencana sing apik, tanpa jadwal sing apik. Energi maneka warna sing dikasilake saka komentar kuwi iso kegawa ning panguripanku 24 jam. Dadi ing tembe mburi sepurane yen aku ora iso mbales utawa maca kabeh komentare sampean. Iki uga kanggo kepecikan awakku dhewe ben iso terus lanjut nggawe konten sing apik. Ning aku mengko diwangi bojoku aja kuwatir. Diwangi bojoku kanggo maca komentar sing sifate usulan utawa kritik sing membangun, sing konstruktif. Nah aku dhewe menawa paling ya bakal tak buka pas aku bar upload. Biasanya tak sempatno raketang sedelok kanggo maca komentar. Lan sing oleh prioritas ya mesti wae member. Mergo ana notif saka YouTube. Mestine sampean iso mudeng kanan iki. Muga-muga iki iso dadi pasinaonan kanggo awake dhewe kabeh ben uripe awake dhewe iso tambah sehat lahir lan batin ben dinane. Kualitas urip kuwi perlu dijaga. Ben tugas sing diaturake pangeran marang awake dhewe kanggo memayu hayuning bawana iki bakal iso luwih enteng lakonine ing tugase dhewe-dhewe. Lan sawise kuwi mengkone awake dhewe iso kondur ing kahanan sing mulya utawa husnul khotimah. Tak pikir iku dhisik sing iso tak aturake kanggo sampean sing duwe pengalaman burnout lan piye cara ngatasine.
Monggo tulis wae ning kolom komentar ben iso dadi tambahan pasinaonan kanggo para pamirsa kabeh. Matur nuwun wis gelem mirsani nganti pungkasan. Salam karayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.